batu wong edan bengi diputer batu wong edan. Ya, jeng Indra Pimpinane yo. Nguluk salam sik. Pimpinane sapa? Pimpinane kula wis ora apa-apa. Wis tak batin. Pripun, Mak? Pripun? Sik. Mas, di tukang iso ning endi? Tukang iso teng mriko. Mas, nggon aku rada dumbulke, Mas. Dumbulke apane? Mas, gen Mak Endang rada gedhekke. Gen kula tesih cilik Cilik banget Jeng aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Ibu. Nggih. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing Dusun Kembang, Desa Ngadipura, Kecamatan Dukun nggih. Dalem menika kula sakadang saking Macan Rimba Rebon nggih. Kok Rebon? Sinenggi kadang-kadang Laura Family dalem menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nderek mangayu bagi wontenipun adicara ing wekdal dalu menika. Iki redine aku suwe banget ngono. Pak Nuril iki sajake kok lali karo aku ngono lho. Mosok to? Nomere ganti paling Nomere ganti jenengan. Sing ganti lah Pak Nuril lho aku. Mas Agus. Ojo Mas. Bu Agus. Bu Agus wong wedok petotokan ngono lho. Wis ke. Wis susune menjuluk-menjuluk. Ki lho lah upi ket mau ngekek wae iki lho upi ki lho. Pi, samanke pi gonmu pi. Samanke gonmu. Ya dikenalke saka siji loro ya, Pak. Saka siji apa loro? Loro. Loro ya. Di. Buri dile ya. Loh, jare mau saka loro. Ayo iki malah wis telu kok. Kok telu? Malah wis telu kok. Ora mendelik kowe. Aja galak-galak. Jarine gek metu siji ra mesti kok. Siji meneh Bu Endang. Siji meneh. Kae sing klambi ijo kae. Sing klambi ijo kae. Yuk Mas, Dedeng Kota Candi Mulya yo. Mas iki digedhekke Mas.
Digedhekke. Mas Rian, ayo Mas Rian, spoti Mas Rian. Ayo, Apa gedhekke? kayak gedeke sing ijo gedeke. Mike gedhekke. Yo. Ayo. Dikenalke ya, Mbak. Sik, nek disawang-sawang ketok wedok tenan iki. Ayo ki. Wedok ana torpedone. Wedok nih ya kuwi suwek kok tekan mburi. Iki apa kuwi? Dikenal Posengkone lho, Mbak. Ana guguk jebule liwat. Jebule ning kene kok ana guguk. Heeh. Ayo Jeng, dikenalke. Halo, selamat malam. Nama saya Tia Hewul. Dari Gamol Parimono. Dan tak cek. Sugeng dalu saya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mirna. Nek bengi Mirna, nek awan Marno. Ampun. Apa ya? Apa ya? Sapa jenenge aku lali. Bedol. Jare Pak Nuril kok. Piye. Nek ora kenal teko panggile sayang. Gak, aku ora ngerti kok lali. Oh, Mas Rian. Mas Rian. Eh. Sical sentamu ya. Allah. Teko ngaku wae to Yan. Ora Yan. Pas kae lho. Halah, kepengin be. Cerewet, simen. Yo nyanyi apa? Apa? Santri pekok. Ya. Santri pekok. Nada banci sepiro Mas nada banci? Apa kowe ning ayolah. Pak Suro kuwi nadane banci semono kuwi. Agus Gateli Agus. Tamboke wis tak tamboke. Agus seneng. Nggih. Satu lagu dari Jognarti Santri Pekok. Santri Pekok. Banyak Sampean dasar- Santri Pekok ora? Aku ora santri. Oh kok. iya, apa? Bingung kok mondok kepiye jajal. Alah ngarani payah banget. Santriwan po Santri po santriwati. santriwati po apa kuwi? Santri beng. Wis, Nggih, Sih. Jeng, kenal ke loro neh. Lorone Ah. ya. Iki sik biru-biru rada piye ngono ki lho. Biru abu-abu ya loro. Iya, cah loro yo. Mbak Luna geser ke sana. Mbak Luna sama anu. Mbak Luna sama Yes. Mbok. Pokoknya tercantik yo. Mas Rian. Yo Mas Sisteng yo. Ayo, Loro tarik neh bareng, yo.
Sing Mbau Reksa ngendi kuwi? Ndi? Iki mbau reksa kuntilan iki, kuntilan kabeh, Pak. Bambu runcing. Bambu runcing. Iya, yo. Alon-alon yo, Mas Siseng. Pak Nuril nek kan cetono bambu runcingnya lho. Ayo, Jeng. Kaya ular nduk. Yo. Wis, iki pas to dicelukke iki. Heeh. Ya, Yo. yo. Yuk. Iki dikenalke. Iya kenalke dikit Nek Jeng yo. sore sapa, nek esuk sapa. Nek bengi sapa, sore sapa, esuk sapa. Yo, saya sing bengi dikit, nek bengi jenenge sapa, Jeng? Tepakaken nami kula Luna. Luna, kuwi nek bengi, nek awan sapa? Lupi. Lupi, nek esuk Luna. Lupi. apa? Ora nek esuk sapa? Nek esuk Lupi. Lupi, nek bengi, Luna. sore sithik. Lono. Ya. Ya siji. Jeng Luna nyilem iki tak nakoni iki dikit. Yo, kenalke, Jeng. Selamat malam. Ya, Pak Agan nami kula Tiara. Tiara, dek bengi dek awan sapa? Nek awan toro, Mas. Toro. Dadi dek bengi Tiara dek awan Toro. Omahe ngendi Jeng kowe? Temanggung. Wah, kok adoh banget Luna Maya iki kok Temanggung iki. Yuk, arep lagu apa manut? Oh, Mas Siseng jaluk wah kuncar iki Jeng Luna. Ya. Ayo Mas. Liyane lagu Wak Kuncar piye? Apa? Sigar. Yo, sigar dadi piro arepan? Wis ya Jeng, barisane lagune wajib ya. Yo barisane. Yo barisane Jeng, ditata. Iki lagune wajib langsung telu wae engko men rek. Sak-sak. Pak Dul nanti iki Pak Dul. Oh alah. Pak Dul. Lagune apa iki? Yo barisane Jeng, barisane lagune wajib. Wis jajal isih do hafal apa ora lagune wajib. Yo telung sasi ra. Yo. Ayo prakanca ngawaruana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kasih
rukune Islam yaiku lima. Rukun kasih bisa sira kelawan ati Kaping indone ngakoni sholat, kaping telune kaya rosadan. poso ono wulan Ramadan limo kaji kaping limo kaji puasa. Yo, ada badapan gerak, arep-arepan jeng, Gus. Ada badapan gerak. Yo. Gus. Mirengke kowe kuwi. Tak tokke le sekolah kowe angger nunggak-nunggak wae kowe. Yo Mas Arif apa lagune terus? Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Siji neh Pak Dul. Oke. Ya, telu sisan. Yo, Robiku. Jeng Indang, Robiku. Ora rabimu. Yo. Rapiku asale agawe ana. Rapiku asale agawe ana. Dinamong sunat, dinamong sunat, nulungi maring sambayan. Dinamong sunat, nulungi maring sambayan. Nulungi maring sambayan. Ayo. Rabiku asale wis lagune wajib wis ana telu isih telu meneh ko Jeng Endang. Ya. Engko isih telu meneh lagune wajib iki. Wajibnya pinten toh? Ana 6 kok. Ana 6. Iki sadawa ora toh Pak Dul? Wendang, Dalam. bar sak kaset sak lagu dintekke mbok yo luweh. Ya. Yo, kenalke sing endi ya? Kae sing nggo kacamata. Sing nggo kacamata karo sing iki lho. Kae dedengkote Candi Ngawen. Dedekote ayo. Yo. Saka mburi. Sekomburi ayo, sekomburi. Agnes, ayo Agnes. Hey, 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 hey. Ayo main. Yeay.
Masya Allah. Wih wedok ya doyan. Ayo bagus. Ngapa? Kuda lumping ya? Kuda lumping Mas, mas. kuda lumping ki. Oh dikenal kesik kok. Nama saya Igis. Yo, Gus kenal ke dike. Ki sampai ana dandu jadul malah saya nemen to iki jeng. Doge. Yo kenal ke dike jenenge sapa ndek bengi. Para penonton. Mas. Jenenge sapa ndek bengi? Nek dalu kula jenenge Igis. Iki sing ndek bengi. Ndek awan. Oh Gus. Sapa? Oh Gus. Oh Agus. Apa tanganmu cang-acu ki napa? Tak ketok tenan kowe iki. Lagune apa? Kuda lumping ya mas. Omong Mas Iseng kae, Mas Iseng ngono. Mas. Kuda lumping ya mas. Wis siap Teng kuda lumping. Satu lagu dari Mas Iskis Ya, alias ya. Agus Suwil. Kuda lumping. Tanggung jawab Gus. Akibatnya bisa berbahaya. Permainan ini orang kita lupa diri. Dia naik kuda, kita muda bohong. Namanya kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orangnya bisa lupa diri. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orang Tadi eta awak jangan dika-dika melihat permainan ini karena akibatnya bisa berbahaya. Aduh, ngeri sekali. mati bersama remaja rimba Bisa berbahaya. Aduh, ngeri sekali. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kesurupan. Itu kuda lumping, lumping, lumping. Loncat, Tapi wong loncat. Jangan dekat-dekat. Lihat permainan ini. Karena akibatnya bisa berbahaya. Aduh, ngeri sekali. Agus kae wis tobat tenan ra tanggung Wis. jawab to Gus. Jaluk kuda lumping kok iso Jaluk dadi kuda dhewe lumping lho. dinehi. Kok ya ora apal. Pak Nuril Malah aku- lumping dhewe kae. Aku gumun lho. Piye? Kaya ana demit iso mlebu ngandut kae. Ampuh ki ketempelan candi ngawen kok iki. Piye Des pengen? Oh tak kira pengen. Pengen rapi. Sapa? Oh iya, Ayo. kowe kenalke Ya Ces. Dik cantik. Heeh, cantike Dik iki. cantik. Ah, cantik-cantik tapi berbelalai lho iki. Ya, apa Tenang. apa? Ya, ya. Heeh. Dikenalke jejal. Nggih kepangaken nami kula Rika. Sapa? Rika. Rika. Rika toan. Nek awan Riko. Oh nek awan Riko. Jebulane wanita berdaging tumbuh. Arep nyanyi. Hah? Ya nembung karo Mas Rian karo Mas Isteng. Des, ora sah pendonongan iki wong iki lanang iki.
arep bentik apa piye ro iki? Oh, tak. Nek umpamane bentik ra apa-apa kok, Des. Nggo namu menggok nengen iki ngiwa. Pindho samudra pasangkan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Ketemu ora Mas Rian? Goleki nada banci pancen angel. Kayaning kang sumunar apyaring tawang yekti sliramu. Iki wis maleh kok. Pindho samudra pasangkan tanpa wangenan tresnamu sliramu sayang. Bulan kang sumunar apyaring tawang yekti sliramu kang dadi lamun. Wajib. Ya Batul terus ke lagune wajib. Sik barisane mek ditata iki Batul. Ya aja ngindang disiapke kae. Wes. Pancen payah banget kok nata Agus iki. Gus. Yo lagune wajib yo. Ya Irfani ronte-ronte kembang awang ini mubar-mubar gamilang aja sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronte-ronte kembang awang ini mubar-mubar gamilang aja sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Monggo lengkang saketa urip kita ning alam donya ora suwe ora kena semaya. Ya paniron sero cekang wangine mugar-mugar kumilang ojo sira mengamego diturut dawuhe pangeran. Ya paniron sero cekang wangine mugar-mugar kumilang ojo sira mengamego diturut dawuhe pangeran. Monggo lantai kasaketa urip pira ning alam donya kowe kuwi ora kena semngoyo. Yo. Kita Laura dari Macan Riba, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, mendukung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita Laura dari Macan Riba, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama,
Nyojeng kene iki balakmu kae. Iki. Gawa abrakmu. Ayo kok. Ayo. Kono. Kepiye? Puto kalah. Sikro nayoko anyayai karya prakarya ning praja tumraga sengkut Santo tali wanda manunggal setya Jambyat tinana Sri swaraning kumura samya rata karsa ngestu padha rawuh nyosanata sajuru-juru ngayahi karya Ayo, iya, ditandai kae. Iya, iya lah, iya lah, tunggal bayakku, ya. Ayai karya pakarya Projo kumrenggut sangkut Santo tali wanda manunggal satya Jambyat tinana Sri swarane kumura samya rebut arsa estu padha rawuh nyosanata sajuru ngayahi karya Gerengi. Kurang gede ya. Kurang gede, Mak. Kurang gede apa ini wong nek? Iki gede kurang gede. Si. Mas jaluk sing gede, Mas miki, Mas. Oh, loro kabeh sing gede, Mas. Oh iki. Kok rada kurang marem. Ji. Cek. Woi. Ji, ada sapa, Pak? Ya, selama. Aduh ya Allah. Piye. Megah pindho sik. Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu.
Keluarga pundi iki? Kembang. Oh, kembang ya. Pokoknya kembang Adipura sehat selalu, rezeki lancar sedanten nggih. Nggih, amin. Perkenalkan nggih, nami kula Mitri Ayu Lestari yang selalu disukai para laki. Iki rada tukang Oh, sithik. ora iso, Mak. Ya, arek nyanyi apa iki? Sapa, Mak? Apa? Iki jarine lak jenenge Ayu Lestari to. Oh iya, Ayu Mas, Lestari. Ayu Lestari iki. Hah? Apa, Mak? Nyanyi, Mak? Ya yo. Nyanyi nganu, Apa? Rondo kenting, rondo kenting. Rondo teles, Mas. Oh, rondo teles. Rondo teles ya. Ah, Aku rondo tapi wis gebes-gebes soalnya. Ah. Oh. Yena Aku rada yang menyerah. Mungkin lingan cakap tersuetan banget. Ada di manten sepasar
Kasih ya. Yo, lanjut. Iya Pak Nuril. Iya Mas Sopi, di mlebune Laura Manut lagune engko Mas Rudi. Sagung para pamrih sedaya mekaten saking kadang-kadang Laura